isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu, tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu buka rasa tembok gairah manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang dongoku sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rong iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Kau usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Ning dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Iki wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didum rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sak keluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku sesi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Luwe to. Wis to timbang geger, aku duwe panganan enak. Mari sik yo. Apa ki? Yo. Mari ya. Ayo. Ayo luwe. Malah jam makan. Ndi panganane sing enak iki? Wah, Iki lho sing wis tak siapne.
Iki abon gulung Tugu Malang. Oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh kirasane. Ki ayam pedas. Lek cuma di sini. Ki sapi super. Sapi super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak Ki iki, Mat. bagi. Makasih ya, ya. Sama-sama sayang. Ini sing viral kayak Apa? viral. Iya jan nyampleng, mantap nyeni porempol marem gue sarapan jalan. Dan seneng ya. Iki lembut dan menggugah selera. Buka selera tenan iki. Tenan. Yang suara apa kayak? Aduh, Rasido sugih. Piye